Iki sesuk ae sing ngono yo ora ngidul kok. Ora kae. Lah albus jenenge aku gak kuat aku. Ya, sing wong apuh kae kebiabang kae. Kae. Cocok tapi iki. Urung lah. Oh, tidak kata kok. Hmm. Ini anu dari ini sih ya, suka wih. Pakainya terima. Pak. Hah? Ini ibu-ibu berondol, bos. Oh iya. Ibu berondol ini, bos.